kok janji kok asik. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Versi Tuban, versi Tuban, versi Tuban. Bisa no? Bisa. Versi mundi. Aku dangdut. Dan versi di. Oh, yang dangdut mau wes aku dangdut wesan. Kamu versi apa? Mana aku? Yang dangdut wes kowe lho. Versi dangdutnya aku. Aku ya wong loro seneng aku dangdut wes senengmu apa to? Ya tayub. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Kok janji kok. Aku malah kayak wantikah loh. Kowe ya ngono. Wong nyanyi iki oke lah, kowe nyanyi kuwi kowe apal siap lah. Aku ngakoni lah kowe apal kuwi. Tapi didelok Brutal. ngomong duta asap sandal. Ya tahu apa? Masalah ndase Pak, aku lagi nyadar iki. Ya ampun. Apa? Iki